Mandraguna dibacok dari orang mempan, diinungi obat orang mempan. Nah indau tak coba semono baik, nganti pada bubal ketahuan. Serami genur kedangkane sembuh keparangan bapak ibas tayang kang saplon bosan. Bulane aku saat saiki hajak enak-enak sobya bari lompusur bumiki lagi ngejar-ngejar bangsa ning siluman, ngejar-ngejar bangsa ning merkayangan. Nah ing menu saiki aneh temen. Rupanya kiana rambak-rambak ke manusia. Lalalalalala kaya-kaya sini ngarepi ke mamai cici haro mimie bela. Yah mimie bela sing hati-hati si saya bakal jadi apa kawan aku ya mamai cici si saya. Mancing. Ku kaya-kaya mancing ini hutan kian ki. Ayo. Ayo mancing. Setun nggak? Setan. Weru sampean yang setan. Ya bu mantakiku dulekiku durung weru. Durung weru. Bakas setan gua kadang-kadang katon, kadang-kadang beli. Barang anu sampean dewekan baik, kok mati orang weru nang gula-gula kanar mentulung-tulung nih siapa sampean? Cari dewek menyelidik, buka bank abri belagak katon. Wani. Ya mampu. Aduh. Wasikso. Kula sampean wong dipercaya ning masyarakat pusar bumi. Kang julukan kemit desa. Ya. Kula suwati-wati kawas sampean. Aja nganti nganggo sulak lan pegel. Iki wis merupakan kewajiban kita bersama kanggo mengatasi segala hal kang bakal terjadi menimpa bareng masyarakat pusar bumi khususnya sing sate kiri resah anane mayit mau pangapila mama lure geblo sarang apa iki tekan bos taiwan
segede anak siji malah anak kita pada jadi siluman. Ayo gampang Iti yang sinar takon kondisi sirane aja melu-melu baik ya. Ih anak ke kuno ya dudu anak ini kan apa anu nemai hari awak pacilik tapi raine mengelain tua yang usia dedemit gua iya dedemit apa tolong-tolong ajak ke kukulalan sekabeh para pamong ya minggira sok isun lagi ngedak sewi cina ya ku pocong undak pocong ya menang apa mancing ini ngalaskin sila manusia pocongnya mancing iwitan in sing gede iya ya kak menang apa mancingnya mene ya kak bisa ngomong menang sila mo aja melu ngomong masih cilik ya beca cilik kan masih pengen ngomong lah kak iya nengah menang menang dicukung galak bapak ini ya lombongan apa sih kiki bocah ini kang lombongan apa wis aja ngomong manis sih sama masih bocah rusak karo anak tadi dedemit apa tolong-tolong ya insun angan tika saksusan maning geleming gira ora geleming gira lama toh awaku bakal ngalang-alang itu minta ke insun langsung kabar para pamong nih saya bakal ketemu ke seri cici ini marungkan itu awaku menung hak ngomong wae cilik-cilik tuh pengen ngomong lah kang minggir oi manusia iya sira waning-waning ngomong kaya konon nih tempat bang konon isum sira isum sekedar peliwat sekedar arpan menuyak sesitik diarpan mengganggu awak berwani sira manusia iya siapa baik sing liwat membadalan kian bakal dadi mangsa nisun manusia para pamong kaca kelayakan kaca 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 apa lah? Dan ini ki balu. Nyato beli wah. Nyato beli. Anak setan gawa-gawa anak. Aduh, wis aja mas sepatu kodaan wah pasti. Aja sebelah lu lah. Apa mana kita sana? Apa mana kita? Apa mana? Aduh nembak kang lurah ya. Iya. Gula biasanya ndak macan. Aja manik kun tembak macan loro. Macan 10. Isu nu bisa sanda kebiasaan kena api tapi bakal kian. Bukti kalau kalian cacat bisa hilang. Bisa hilang seketika ya. Awas deh. Apa mani gitu? Apa itu? Agar teman rinta mana ya? Ayo, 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 ayo,
sisi putih sisi sisi orang tengah tabrak sampai tabrakan pirang-pirang balen karbu lama disangka mah batur kula hari kaget aduh wah pin enaknya mah balik baik dah bis iya ya bukti aja putus asa sampean ya demi menjalankan tugas. Aduh iya iya. Iki masyarakat Lamongan demo sampean. Iya iya, Wak. Ayo. Masa lebih cilik ati. Ya abis semancing mene pirang-pirang godaan, pirang-pirang setan. Tutu siji bae ari mau mah bukti kelengan terus sikane duta-duta cuman siji. Ayo tekan kene akeh batu. Tahan napas lede iki kita. Aduh. Iki suatu merupakan cobaan. Kok dikit wak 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 mene wak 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 mene wak mene maju maju mene aja gerak dong wak kok dikit menurut menurut sampean kin mah apakah mayit ke mayit apa daden daden apakah mayit beneran sih wak coba cari sampean wong wis tua disuruh takon ya kuniku kitaku sini artak takok nang sampean kono apa mayit kesugihan ya apa mayit luru ilmu iya wow uen soalnya mengkenen wak bagane mayit bener-bener toh mayit apa pocong ya mangsa kejadian pirang-pirang cabang bayi masa pocong udah hilang ibu cabang bayi pirang-pirang tempat pirang-pirang RT aja aja kesugihan di luru iya kayak ayam biasa emang kotor wak iya paling-paling pesugihan alibet biasa mah belum kayak koncarane wak masaknya gua akan busur masrah busur bumi ya berarti bakal mengkonon lamun iya bener-bener mayat tadi-tadian salah pula kemeneki paraneki berarti salah jalan salah jalan salah jalan wak sampean ki tadi priwe berarti nenek kubur-kuburan pasti ketemu karo mayit bakal mengkonon berarti sangat sakti iki wae ladole paine tanpayen hakai manusa ning tempat panggonan aku nah iki manusa arep padha apa ye ana suara tapi bariki ana ambon-ambone setitik sampean wis adus beli siwa sore ku ya berarti mengkon mentut sampean aja guyon wak ya dudu sange guyon ana ambon-ambon suara lah karupa iya tut beli dudu mono sarane wak guyon bae sampean mah dianggep guyon ki amamku ku mampu mampu apa be loro mampu ku iya kalah ada tukaran wah palingan manusia melotot mata pedak ini anak mono mawa berarti bakal mengkonon kini auranya kesejen kini kang lurah beda aura iya berarti jelas anak penunggunya kayak petaka kebagian besar hutan ini akeh penunggunya pasti akeh riwane sebab isun ki mau kang guta-guta pocong kehilangan kan wiwitan kin ki sing gede ki sing kekayun kang gede ya iya kah mancing lowongan kan kan nah sekian percaya lawan lebih bang maksudnya ya lebih kan pinter dongan sedangkan jertulis rasa bumi kami tidak bisa doa tapi ya sampean kan lebih biasa ngopi ya wong mati sampean dari rapi wong ninggal mau biasanya tugas sekular di bagian kin menimpum apa nganu nih siluman maya keter iya dibaca kena apa buah pak ikut dari kewajiban sampean konon ya wis coba rumah bareng-bareng bae ah ya ayo arpen maca bis apa ikhlas bae surat al ikhlas iya bismillahirrahmanirrahim ayo bareng-bareng bae Allah samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad la dalwa apa be coba delengan ninggi be la dalwa ayo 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 ayo
Lah. Buta soak. Blenger. Blenger. Iya. Kowe nang kontak-kontak apa sih, Bud? Ika sih gudang-gudang satu wane dan kena beli ora kena lah mau parek kaya ya ayo be lah mau kena bakal tak remah-remah ini letak lah pada Melayu menti kena lah dalah wah wah ari ngarane gula-gulaan mabrikatan melotot mata pedak padahal mah dheweke kepada bae. Nama tane sampeyan unang-unangan. Konon. Iya, kok dipitka. Sampeyan ku sapa sih? Hah? Sampeyan ku sapa? Lah dalah. Tadi sira takut. Iya. Takut narane kita konon. Iya. Raine abang matane telik, siunge dawa-dawa, awake kedhuwur. Bakas sira pengen guru. Aku sing diarani sangkala bakal. Sangkala bakal. Iya, wujude buta. Iya, katen awak. Wah senso, mrene awak. Lah dalah. Kodiki. Sira iki rombongan apa iki? Ah, bisa ke rombongan. Rombongan apa dia? Pamong desa Puserbumi. Hah? Pamong desa Puserbumi. Pamung desa Puser Bumi tadi sira sapa ki lurah lurah yeah. Sing ada ning Puser Bumi bener sehari sebenere sira tekanan ning tempat bangunan aku arep apa maksudi gedeg sasijine mayit mau lagi mutan mayit ya mengkenen rotan dinawa ya sakian aja sampean jadi suatu penghalang ya kabeh para pamong lamun toh awakku dadi sing pencalang saya kelawat sing beradepan kalau sing lebih empat la dala ya bocah iri ngomong darah tinggi temen ya sirak ya cak hadiran dadi manusia pamong satuan ngedadian pocong ngedadian buta sifat manusia biasa sing ganteng kok bawaan waduh berarti kini ya biar lagi tak konek ngurah kisah bagus ini bisa kena lapak ayo ya dapat siapa sih hebat sampai apa kedodok belani batur dewa kedungsu kayak batur hebat siapa sih enja wis ajar dulu gajah sampai aneh lah dikajak sudah ditampani ya teman-teman awas awas lah tempat baik batur pada kali menang batur layu menang baik tiwas tengelan tiwas ditempiling sirah kurang ajar sirah hari kita kemuju saking seneng sapisan ditampani pintu dijagani pintu dijulakan dasar matulit daslam Srok Kang Lora ditakoni ga. Siapa di sana? Yen tampuk kawan isun. Iya. Bagus Pase namaku. Bagus Pase. Iya. Sokondi. Sun saking dawan kawan. Dawan kawan. Iya. Maksud dan tujuannya?
sumejane yen awakku ora ngono iki. Sapa sing gawe kekir? Sapa sing gawe onar? Berbagai macam ngejawajak ngedadil pemenatak apa bae? Isun manusane. Oh. Berarti jelas seto welo-welo. Pelakue berat kien bocah iki. Iya. Gawe heboh alih masyarakat pusar bumi. Wani sekian mah. Lebih tempat-tempat sing aku kelampir ya. Iya. Lura ceriman sih. Iya. Kok ber. Anak beli gua kemblungi. Gua kemblung anak. Lura kemblungi anak beli. Laka. Orang melu. Ini ngarep nang bakal aja nih kono dok be, kita pengen tukaran karo sira. Ah masalah apa kok dia? Tenang be, sira ini dari panglima nih sih sangat tegas ya. Aduh ya cuma kono anak kang lurah. Ya bakal lu jadi latih, baik oblok. Mono lurah dia tapi coba. Wis menang, si sabar be si sabar menang. Lurah ceriban, ya. Yen awak utamu kelawan tanda tanya. Mengapa aku gawe kekir? Mengapa aku gak merasa? Hari kutu ngomong sengaja pengen uji coba kesaktian kape para pamong desa sakit pusar bumi. Tapi apa akhirnya? Kasih nyanda mulia pejabat macam apa sih? Berarti pada intinya pengen mendikte sejauh mana kemampuan pusar bumi? Iya. Bagus. Lantas apa tindakanmu? Sawise aku tertangkap oleh sihir. Harap kang wajar apa maning sih? Iya terpaksa dicanjak ditangkap aja jagang iya harapnya nyandak isun iya boleh kau aku tangkap kalau anda mampu tidak mampu jangan coba-coba yang jadi pun penasaran atau apa ini hati-hati pabong pusar bumi waspada ya ini sudah merupakan lebih coba pabong lagi. Hanya untuk nama season Santi Santi iya coba coba beli dan mabli kayu anang sendale ari arep muter magya kosok siranan ternyata kabeh para pamong saking pusar bumi lakas nyandang mulia berarti jelas bahwa nyata pusaka kita masih ampuh bener-bener pusaka kita pusaka apa mas kosi mandi teman pusakanya pengen merusuh sejarah siana sejarah itu mengapa pusaka kin mandi pengennya asalnya manuk prakutut bakal aku dengar ini ay tadi asalnya manuk prakutut manuk prakutut oh manuk prakutut dengan doge keris wah beli oh nyipatnya tadi keris ora kosi priwe mas pengen meru iya pengenkan kita dari manuk prakutut iya bener manuk prakutut tekedol di lura gemblung selawe kanggo tuku pusaka iya nih ay tadi tuku keris di pasaran sing bilar ngomong makan iya pejabat pusar bumi timbul penasaran siapa sebagai ugut-ugutnya tekan limang seluruh ngasih ya saksi jalan-jalan Dewi Namba keseret sinar sang rembulan
cahayane lintang gumintang kang gumantung ning awang-awang seolah-olah guga perasaan Dewi Nambang sing lagi kesepian dheweke. Pemandangan kang banget indah tapi sayang lumakune Dewi Nambang dheweke. Koyang teman seneng lan bungai lamun Dewi Nambang ana sing baturi. Isun doyo sing baturi kaya ana suara. Ah mungkin hayalan Dewi Nambang. Hah? Iya isun kang bakal baturin doyo menawa sliramu pengen nikmati suasana pemandangan panorama sing indah ning sepinggire pantai utara. Yen beli keberatan isun kang bakal baturi sliramu doyo. Gawe kaget ning ati ana sosok wandan sinatria secara tiba-tiba ngadepan Dewi Nambang. Kami teman penasaran ngomongnya pengen baturi Dewi Nambang. Apa tulus ucapan sampai yang kanas? Justru sebaliknya Nduayu ya ning batin rasa melas lan kasihan. Apa seramu orang ngawerui bahwa pesisir pantai utara kian iki kang sangat jahil tempatnya Bromo Cora tempatnya pemuda berandalan kang sengaja iseng goda wong wadon ning dalan. Sliramu nganti tumaninah orang duni rasa kecurigaan setitik pun ning ati si watir lan wedi kang mas. Tapi karena kulane pengen jalan-jalan senajana pengen jalan-jalan mesti kudu ana bature doyo ya. Apa sengaja lagi nonggoni lakine bukatan lagi mayang ning tengah-tengah laut nonggoni lakine? Iya durung duwe laki sing bener temenan mas. Berarti yang mengkonon biasanya pemuda karo pemudi luruh genakang sepi-sepine nonggoni temenane ya. Kula ora duwe temenan kang mas. Aja bohong temenan ora mungkin seliramu dewekan yang kene berarti ana sing ditonggoni. Ketemu karo wong lanang nembe karo sampeyan laki ora duwe? Ora duwe temenan durung duwe? Durung semene gede ne? Gede kegawa ning dina kan semene dewasane? Ya masih bocah sebenarnya. Emang usianya pira seliramu nduk? Pengen merut? Iya nembe wolulas jalan ke ora beda piran do. Loh emang sampean umurnya piran? Nembe pitulas lunga. Hah? Kuyon sampean makan mas. Dadi bener durung duwe laki? Durung duwe laki doayu dalem. Sawise isin ketemu ning dinakian perasaan isin seneng lan bungah sing langka padane tapi ning batin rasa curiga menama wahatir. Singarane curiga kan sifat kang waspada. Benar kang mas. Durung lelaki? Durung. Putih putih buah semangka. Oh ya? Kelambi putih masih perjaka. Oh, apa iya kang mas? Kula mawatir nih ngomongane wong lanang. Maksudnya? Ketemu karo wong wadon ngakune masih perjaka, ngakune masih bujangan. Beli waru nih ngomai wis duwe anak telu kang mas. Aja khawatir doyo sumpah ning janjine isun ora bakal bohongan yen isun masih lenongan. Oh iya kang mas. Karang kendal kaline wungu ajar kenal isun nembe tinemu sapa saja diri ini tuh. Kula Dewi Nambang kang mas. Dewi Nambang? Nambang iya
Dewi Nambang pas temen kelawan Wandan rupa mundo lune ayu lungguh sopan santun tutur basane arane Dewi Nambang ajang rayu kan mas asal sekendi saking pulau Nusa Kambangan. Pulau Nusa Kambangan? Iya subhanallah. Oh iya sampean sapa kan mas? Arya Wiralodra. Kang Mas Arya Wiralodra. Arya Wiralodra. Kang Mas, kaya-kaya nelang kawong sejagat buana. Wong lanang sing ganteng, gagah, tampan lan rupawan. Cuman sampean Kang Mas. Dewi Nambang. Dalam. Isun mong pengen dipuji. Sebab apa? Pujian kadang-kadang sok gawe larani ngati Dewi Nambang. Tapi iki kenyataan Kang Mas. Dewi Nambang. Memang ora bohong batin Yesus. Hayalan lan harapan wayang seneng lan bungae. Lamun isun Arya Wiralodra bisa kedaung jodoh bebarengan lawan Dewi Nambang. Kedaung jodoh? Iya. Maksud ucapannya sampean kan Mas? Seneng lawan Dewi Nambang. Seneng? Iya. Terus nang maksude? Apa sakirane keberatan lamun isun ngucapkan kaya mengkonon Dewi Nambang? Bunga ing mana Dewi Nambang kan mas? Sewise ngrungu ucapan sampean ngomong tresna marang Dewi Nambang. Dewi Nambang? Perasaan Dewi Nambang pada kan mas? Berarti bener ya Dewi Nambang. Sujare ing pepatah pujangga kuna kirungga warsito. Witing tresna jalaran saka kulina. Awite demen diawali karo ketemu. Iya kan mas. Najan nembe ketemu sepisan. Tapi singarane jodoh tetep jadi sewiji. Kang Mas. Iya. Kaya-kaya Dewi Nambang mung pisahan karo sampean. Pengen urip bebarengan Kang Mas. Laksana sumbul ketemu ning tutup ning dinakiyen. Pertemuan kita wong loro Kang Mas. Sing ora disangka lan ora diduga Dewi Nambang. Patut digawe kenangan Kang Mas. Sumpingaken kidunging Arya Wiralodra. Bakal tak sumpingaken Kang Mas. Oh,
mimisani mimik apa mimik cari bisa mentas ning daratan enak jalan-jalan ning sisi samudra
nganti dadak sontak anak ular raksasa gedene ditira-tira. Sarang bapak iki ceket dingeran tane bos tahira masa bron bos sonder. Namun endang seketi jalan-jalan yang dewekan tentunya dimangsa ning ular raksasa kuat. Ya Allah, endang seketi disyukuri, endang seketi umurnya masih panjang. Ya Allah, alhamdulillah. Ya Allah, manda teman. Namun endang seketi dimangsa ning ular raksasa ning setengah lautan. Manda temen ramaku wujud kerabuan kamata bilangan sarang kamu lo gemblungnya keding wong jatuh sayu emang sayang selawase bener jari omongan ini ramaku wujud kerabuan nok endang seketi jalan-jalan ini daratan bayar jadi setengah lautan. Tapi apa daya? Endang seketi pengen nyalami numpak perahu. Masih gemeter angin endang seketi. Seramnya lindu mas peribes Taiwan. Mama Eji. Anone maramaku ucak rebuana senajan ramah kate endang seketi tapi lebih sayang lebih emang endang seketi uga sebalike endang seketi beli dianggap wong tuane wong seji dianggap wong tuakan sejati endang seketi sarang kang sukane sing bosim paling mah mamah elu gede karena eman sayang ramaku wujak rebuan wong eman-emane karo anak teganing warase yore teganing larane teganing larane yore teganing pati tentune ramaku wujak rebuana kelangan ing endang seketi. Ya Allah bu anon bu meni abu siapa kena ngundang buka ibu bu aduh aja bu ayo siapa sih senok aduh wadah semono pendek udang senok undang kita jepu blindelung wandan kini dangdan singawit sore nok si lukis lukis iki kita oleh titipan aduh ya anak wong ya alhamdulillah ikang darah ikang darah doer senok karemen dirupanya keder temen tas jalan-jalan oh plesir ning gunung beli oh ning waterboom ora kok si plesir men di jalan-jalan ya jalan-jalan aku kang pengen numpak perahu oh ning lautan ning laut iya ning laut mah indah pemandangan iya pengen ya kakang kari-kari kuning setengah lautan ku ana ula ana ula ula si gede ah oh ula dot ku ula dot ula dot banyak meru ning darat kakak kun mau ula banyu kak oh ya berarti ula lembu. Ya, mengkonon kan jare wong tua mah awas jenok jajan satu-satusan nggih. Bapak tenang ula lembu. Jare wong pengen ula lembu. Iya, Kang ya Allah, alhamdulillah Kang umur masih sehat. Untung bisa selamat janok. Alhamdulillah. Mulane ari arep mamangkat arep kuwara-wara ning wong tua ku kejadiane kaya konon ku. Iya ya Kang ya. Ya anone mah wis permisi, anone mah endang seketi ku karo ramaku. Anu permisi anone mah. Iya. Yang nama dudur rama dewek rama angkat oh rama angkat sampean ya awalnya maya murid oh iya belajar ngaji belajar sembahyang sekolah nih rama ku cakra buanaku akhirnya makan nang saking pinter ora
Dadi ramaku ku seneng, dadi diangkat dadi anak kang tak ikang. Dadi seneng ku berarti anak angkat ya. Anak angkat kini kan. Nah, ya aja dianggap bapak angkat seneng ku. Iya. Duh, harapan balik kita masih gemeter ini. Wis lirian beding ini lirian kene. Lirian ingin ya kang ya. Iya. Hampir sadar pikirane. Iya. Aduh, awas aja Bu. Nok. Ya wis ya nok. Inti apa rana kini? Ya mbuy ku oleh nemu titipan? Iya kita nerepan mengwaca dinya kak sedihlah ya ake temen kini yo ngaku menok apa sih? Bilang tulisan mau kusi ngecer-ngecer ya cokok si ake rewel lagi kita mak ya ngaku mama sinom cuman ini masih bocah mulai dengan gawa kacamata rima ke dalangku kacamata las? Duduk kacamata apa? Kacamata jaran Sholat. Tapi tone jangan. Ada permintaan lagu. Datangnya dari Mas Sadim Minangka Bos Kapuk. Mas Ripai sing duwe tanggul. Mas Dono Bos Medit. La ilaha illallah. Siapa Cebu? Ya jadi tulisin kene wong Meditku ya. Mas Dono je Bos Medit. Oh, Mas Dono Bos Medit. Usi ditulis di surat Bos Medit Mas Dono itu belenakan temen gak sing paling borah lah Mas Suryadi Bos Baso Goreng Mas Tirta Bos Batu Dara Bara Karo Mas Krun Bos Batu Bata Jaluk Lagune Jodoh Gantung Karo ngormati Mama Kaji Cincin Jarene anaknya ya kan ya Jarene Mama kaji cincin, karo hormati mas doglong yang ketinggalan yang lirinya. Kaya nama karo kita mau beli kenal kan nano. Iya ya kang ya, aduh barang sekian ku. Karo mamai Ajri, mimi Ajri minangka mama tuan rumah sing dihormati. Sereng mama lura gemblu. Oh, wong jati sawit. Iya, dulur dewek sebenarnya makan-makan. Ya iya dihormati. Mamai Rokmane geding sing anane ngiringan Mimi Rokman wong sing paling cantik sedunia. Nyanding anane ngiringan dihormati. Dari Mas Peri yang ada di Taiwan khususnya buat Mimi Windy jaluk lagune apa iya. Aduh. Apa iya nih beli kelingan kan? Iya, anak jodoh gantung. Iya, maukah. Ya maklum lah. Bulan puasa udah wawra kan? Ya iya. Kok? Nang? Miska? Apa? Kang doglongnya jenjaluknya dikejar dosa. Ayo nang, dikejar dosa apa ayo? Gampang kanan yang duri. Mimi Rokman
inok lagi apa? Yang kau sini kandut. Iku masih. Ya, di mana ini? Apa Mi? Ayo Mi jadi. Bocah tetap anak. Masih oleh si gombolan ya alhamdulillah Mimi Ajril. Kipang. Wah. Mimi Ajril mah di belarak-belarak takut jari apa-apa tuh. Politik pula, supakan lo, supakan lo. Berarti di salah pendengaran kita. Tekrungokna singkat doa nana sayup sayup suarane bocah wadon. Ternyata tak tarki anak wujud dan rupa ni. Lamun kita sawang bocah wadon kini kecantikan luar biasa. Ya kan lah. Ya ampun indah ni anaknya siapa pengi-pengi melaku dewekan ya kan. Anaknya siapa dulu? Ya ayo kita maju nih wong sedunia. Nembe isus anya wong bocah wadon semenek bagus sih. Tobat. Bocah wadon semenek ayu nih. Tobat. Indah nih bocah wadon sih kayakkan jari sirah sih digawe apa deh. Ayo beli berut mas. Yang beli pada karo kita lain yang itu. Eh sing digawe aku kangkung kono mas. Masa iya manusia bakal kangkung. Yakin. Hari kangkung siapa? Ibu ngerti tah. Ya beli ngerti lah asalnya wong tuannya aku perkangkang perkungkung setan bujok arep mendi wong ayu arep jalan-jalan mas jalan-jalan iya ya bakal gak jalan-jalan digawa lakini aja sekelunga pengi dewekan apa sih orang lu ini pawarta yen jagat lagi ribut ake bocah lanang pada mabok-mabokan bocah lanang berandalan ujung-ujungnya bocah wadon sing jadi korban. Apa sih tapi buat jadi bocah lanang sing kayak konon? Wedi. Wedi. Ya mulanya aja dereka. Arab kemet gila ya. Gila. Mau nih marap nubruk kita ku yakin wedi. Tempo tekan kono wedi mana nih? Ya, polisiannya wedi kena ngapain gak ada ku? Gila yakin. Eh nok, ya nuna mas rasi pasangan sing ideal lah muntah. Rasi-rasi apa nih maning dutu wedi kenang pemuda berandalan dutu? Wedi kenang apa nih sih? Wedi kenang bocah cengen gila. Gila apaan nih? Kenang Raine. Raine kayak apa sih? Kayak buaya. Oh. Sudah bu, gila kenang dalam Raine kita. Aku maaf ya mas. Gila. Maaf. Iya sun gila. Maaf ya mas. Anu nih macam maning sirah nok. Apa sih? Kita dia kan yang Raine dia kepas ke kaca ke gila dia yang kusum. Iji. Kadang-kadang sok sedih kita main kaca ku ya aku mulai orang sok ke kaca itu. Tigawa laki ini aja lu gak dewekan. Kula durung dua laki mas. Durung dua laki. Masih gadis. Oh, gadis. Masih perawan. Pucah. Oh ya bakal masih gadis digawa demenan eno. Hmm, apa maning demenan kenalan bega di duwe durung-durung acan durung alami ya mama. Durung pernah kenalan? Durung pernah mas. Oh berarti bocah metuan si pondok kayaknya ini ya. Deh. Hari sampean sih. Ya pada kita ke sing pondok. Durung dia rabi. Boro-boro rabi nembek ketemu karo bocah wadon. Aja bohong. Yakin. Ari bocah cilik nangis ning sor sih. Anu kasasa cok aja nangis pas kita sapa. Eh anak elu kemblung anak. Dodo anak paling sisi ne. Anu. Oh anaknya atau bilang. Le kan ka bocah sing buduk ka. Ah. Perang anuku. Eh anaknya siapa sih bocah buduk je. Eh putune kosi. Woi. Nyap nyap bocah yakin yakin boro-boro putu nong kita ke nyung madra anak pemung loro asli sih.